Yang ini iki lho. Oh ya ndene. Tulang kowe nek duwe kotak go apa wae, kada lho datang. Astagfirullah, TikTok Instagram mbek anan keres apa wae leh ra tau nyimak berita. Ngerti ra sih foto kok kada datang iki kok ndene. Aku go masker iki lho, yo. Go iki apa senenge? Ndi yo. Ki hand sanitizer eta semprotane. Ning ngopi, ning tangan. Iya lah. Ngono ge lho, yo tusake. Oh no, asisten desa banget ke. Kayak sini jaga jarak dewe iki lho, rasa cedek-cedekan. Oh iya, ngono ya. Wis ana Mbak ngono. Ngono kuwi. Eh Mbak, kami kan wingi pandemi nek kira. Kira nang pondok ning opo? Ih, mangan turu, bu happy nang ngono kuwi. Ra toto. Ya ra ngono to, nang pondok kakek kegiatan jelo jaman saiki. Ra ono sing pondok ra kegiatan. Wong corona kurang duwe termasuk. Ayo ayo ngaji, ono ngaji Quran bareng, ngaji kitab bareng, ngaji rumah ya, wis salatul maghrib bareng, bareng ini mau ora po? Wis salatul maghrib di kelompok. Tulang tulang, kok ikutane gua apa wae tulang. Tintong kan ayo anak tintong. Iki lho, wis salatul maghrib kaya bab kowe nek kan kowe tentang wanita ya, kowe iki kudu ngerti lho ya hai, kowe nek lahiran ngono kae lho kudu ngerti kabeh ki ono ning kono. Iya, iya ngampe ya. Terus apa meneh Mbak kegiatanmu? Apa ya? Pandang kurotul ibu bareng. Seperti aku ini. Kurotul ibu. Tak sing. Gira. Rata-rata. Ya, sedikit kayak menelah ya. Tapi lu jadi bener ngelak kue lo. Lu kok dimerti gak? Ini nih pondok kue lo ngasih kue. Wis paham. Ya iya lah. Siap, siap. Nah, jadi keluarga Sakinah Mawadah Warohmah. Kue kudu ngerti kayak ngono kue. Ngono lo. Karena ngantai nih Mbak Sumarok. Ya sorry, kayak nunggu. Coblo cehalu. Astagfirullah. Biar apa-apa tak berharap Siti mau menawa lho ana sing mengabulkan malaikat lewat. Amin ya Allah. Terus apa meneh nang kono? Oh ya. Ah anu, Deng. Kae lho ana tari sufi. Nek setiap minggu lho ana senam, ben sehat jasmani rohani, ora gemblong pikirane. Eh, tari sufi gak iya sing muter-muter ngono kae. Nah, gue lengare. Ya ora ta ya, tulang tulang. Aduh, kowe iki piye ngono kuwi? Iku kene ning kono kek dhewe iki zikir, dadi kek ah tenang, damai, Indonesia Raya, ngono dereni. Iya iya iya. Ayo ana pondokku. Mosok nang pondokku dening gue ngene iki, Mbak. Aku ya ya sorry, ning pondokku koyo ngene iki kerah kanggo iki bubuang iki kek takzir ngene iki. Sarung ngono kek cawe dak. Meketat. Susah tak ganti kalau sampai kue ngene kan. Ora aku tegame sarung paling ora. Sarung karo ibu lah. Apa? Aku iki kon kok iki dadi kon blojo. Aku warung kono marani aku. Lho guru-guru roh kowe iki mau. Eh ngono kowe dasar butek cilik.